Diwara Pusaka Jaya. Tadi Gomez lihat dia punya Hongkong, Mamai Clara, Mamai Kenan, Mamai April, Kedik Jembo. Buat Moni Jus luar biasa, terima kasih. Kang Andri, Diana Kusubang, Raj Kapur, Pape, Bebek Nobi. Bos Nurheni, singa. Kebayang duduk ke nang ganteng alah. Kelingan Kang Kuhiri duduk ke nang KCP Kang Kaji Jono. Nanging kasih sayang Mimi ucup dewe Bali. Singgawe Padis sun mabok kepayang. Anak moonraker luar biasa. Zaman kin ora gampang namoni. Wong lanang sing sejati. Bayang Haji Bernard pake Papa Risa, Mama Risa, wong kang paling emang dewe. Obat luar biasa, Pak. Terima kasih loh, Pak. Jenenge sopo, Pak? Oh, Bapak Naila. Ya Allah, kesuwun pisan loh, Pak. Bapak Naila aja mimi ucup. Kesuwun ya. Luar biasa. Bapak Naila mani di biang. Mamae Wahid wong kang paling eman. Ape pikiran. Ibarat dewa. Mamae Wahid dewa asmara. Bagus ning rupa, ora sok gawe lelara. Anak-anak konrek resubat. Ibarat dewa, wong Subang dewa asmara. Bagus ning rupa bunda nijar, ora sok. Mama Naila.
Terima kasih. Aku nih nginum sik yo, Bu. Ada teman aku.